Gresaget dicondro niku gagah kula jane kados ngendang jane kula niku. Mlencak sanget kula. Menika pilihan menungso menika. Beten kalian Dewa Denta, rainipun menika kados dulur kula Timin menika rainipun. Ampi amur-amur. Mila samangke mboten usah wigawi ku tampi kemawon pengelamar kula mengko Kanjeng Rama. Sepuh kulo mantu penjenengan. Kulo kemawon sing dadi mantu. Asanes niki niki sanes. Kulo kemawon niki. Satria apa? Puh. Cakeme kowe. Kalah apa? Pret. Sinukamaya winah iyo inga sepi ini pantal nging kalbu ambukan ing marono talina saking liyep layap inga luyup pindo pacap meringa sopeno somo sok meringa raso jati. Oh, wis nunggur sakat mani krotsu dia aku. Kanjeng Rama calon moro sepuh kula Kalimantara pun boten usah wigah-wigih. Pun boten usah bingung-bingung ingkang dipun tampi menika kula kemawon. Ingkang dipun tampi menika kula kemawon kula menika Nalendra Gung Binakurata. Durjasane kula niku Tesi Joko ting-ting kula. Kula niku Tesi Joko ting-ting lah menika. Kula niku ratu ning Tesi Bujangan kula. Mongko sugi kula niku sasat bisa nggulung jagat beten kali Jati Kusuma niki kere niki. Boten usah dipun tampi, sing ditampi menika kula. Mangke menami kula menika dados putra mantu panjenengan sadatwati bani kula boyong wonten negari kula Paranggubarjo. Badhe nyuwun menapa bani kula sembadane matur aja njaluk tumurun ing rembulan tak turuti ning aku. Mangke panjenengan bakal kajen karingan cobi kemawon dipunalar, dipunalar-nalar kemawon. Saupami kepaduka menika kagungan putra mantu Nalendra sengsaya kejunjung derajat panjenengan. Ning menawi paduka kagungan putra mantu satriya, mongko niku satriya goprekan. Boten dados kuncara malah lingsem panjenengan.
Mengko dhisik dewa dentole kondoke cangkem ora sawarna-warna. Wis cukup. Arep golek temu watung dising menang ya kuwi. Ya arep saingan-saingan sing srehat ora urusan, ora urusan, ora urusan, ora urusan, ora. Milo saking menika Kanjeng Rama kinten-kinten kados pundi lho mangke min Sang Prabu Raden Jatiku semua mangke kula badhe kondo kali panjenengan mangke sare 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 mangke ngampun masyaallah Permoren penung samengambrengan. Telangening kalang yan agelar pandamu Raden Jatikusumo ula bingkarsa taturi nyiram marang tirtaning kesabaran lho dos pundi Kanjeng Rama dos pundi Kanjeng Rama lho mangke rumiyin kepaksa kula badhe netepaken pangendika pengelamar paduka kekali dereng kula tampi nggih mboten kula tampi lho sebabipun samangke kula badhe ngawontenaken sayembara perang lho sayembara perang terus tegese sayembara perang ingkang kados pundi duka panjenengan duka Raden Jatikusumo sing bisa ngalake Patih Tunggul Naga nggih menika ingkang kinarya dadi putra mantu kula Patih Tunggul Naga menika patipun sinten lho patih kula ingkang wonten wingking panjenengan menika Patih Tunggul Naga duka panjenengan Sang Prabu Dewadenta duka Raden Jatikusumo sing bisa ngalake Tunggul Naga kuwi mantuku neh kelesak kulo sing bakal menang kulo sing bakal menang wis kulo kenah sing menang kenah mboten luput mboten sanesti yang niki ora bakal menang iki kulo sing menang. Langit kelap-kelap katon lirik insang ngalis arisang maweng gandrung barang ngedulu ukir moyak mayik oh wisnu ngoro jagat manik rotsut ya aku pun boten luput boten kulo sing bakal menang ngoro panjen mung salate kudu tanding lan Patih Tunggul Naga aja meneh mung patih siji mbok 2000 kulo niku boten bakal blerengen
ora sa sombong dhisik durung karuan ke bisa menang lawan Tunggul Naga. Wis genah cekuwi wis genah urung karuan. Ala ora. Kula sing calon dadi putra mantu panjenengan. Mila saking menika samangke kawiwitan Sang Prabu Diwudenta Raden Jatikusuma panjenengan medal wonten ing pagelaran Jawi. Manggen wonten ing alun-alun sing bisa ngalake Pati Tunggul Naga nggih menika putra mantu kula. Nyuwun pamit medal pagelaran Jawi. Nyuwun pamit Kanjeng Rama Mara Sepuh kula. Kuncang kancing caksana manut
sungguh kangen darpeni. Kaya ngono krimik-krimik arep dadi grojok-grojok sego wis dadi bubur ora bisa dadi beras meneh. Kakang mati tunggu naga dewa pangandika Gusti. Sayembara perang bakal kawiwitan mulo dina saiki magelaran jaba. Penengkilan bubarake sliramu metu marang alun-alun. Dadekno sayembara perang menawi telu kados mboten sedika ngestaken dewa kepareng medal penengkilan Gusti pepundhen kula. Puspa lung lung sakare dining antare kasa singgang kalintang amun sira puno pangandikane pun alindra saka purwa sejati Prabu Kalimantara. Wigawiku sabdo pendhita ratu pangandikane ratu sekecap kudu dadi datan bisa malila. Candrane kaya dene mangsi ringkang tumetes ning kertas putih mboten saged binusek. Nalika semana sang Prabu Kalimantara saka ndurange datun piyak ngarsa tangkep urip kalamun sinandra temedhak saking plenggahan.
Madam
timar. Mahar po ngaran Serharjo Prabu Kalimantoro manjing marang Jatulonyo luh karabu seno kana lendra dengan subur seno kabrahmanan minggah marang Sanggar Palanggatan meminton nugraning Gusti singgawi urip sing digayu hopo muka tentreman marang Dumadi mbudin konsep ganding yang winuwo sinege gancaring carito karono nebagi ngang cedak nyedagi ngang tebih nunggil manggung sanes panggenan kelebu balungan ing lakon gambar ekonomi janing alun-alun negoro purwo sejati nalindro soko parang gubarjo satro soko rancang kencono jati kusumo medal pagelaran jubuk geger naliko semono Jiwa sakelas
dhuwur lega terus ning ati geraku durung bisa garwa kelawan sandhat mati ujane ati. Satrian rancang ngejono bot-bote aku nuruti marang pujani nganti orang kejowo Dewi Sandatmati iki calon bojoku. Aku bisa lakon garwa kelawan Sandatmati mung syarat aku kudu bisa mlebu marang sayembara ngalake Patih Tunggul Naga Patih saka negara Purawa sejati. Ya ora blerengen mripatku nyawang kelawan Patih Tunggul Naga. Orang burung sing bakal meneng ono sajroning sayembara iki aku dudu Prabu Dewa Denta. Temanggone ngalun-alun tak rampungane Patih Tunggul Naga kelakon. Yeah.
sening nolakor melu sayembara perang. Tungguh. Kalawan Kresna Winata mrene tungguh. Hot, bawa banget di mrene. Kekut ngomong buat nopo cewek ini cek ibu ya monggo-monggo wis gini-gini tunggu kaku kansan yang kubutuh tunggu kan kelawan ku itu Sarawita
Dawa pangandikan darane. Dawa pangandika bose. Ngerti tekawe Guk. Widaran. Panjenengan medhok saking pendhapa negara Purwa sejati. Kaya bombong temen pernahe kok. Le bombong jalaran aku bakal kelakon dadi putra mantune Sang Prabu Kalimantara. Sadat mati kelakon dadi bojoku. Sing ngendika sinten? Aku. Allah. Dirungokno getem-getem mesti ngomong sapa dawak. Le panjenengan ngendika kados mekaten jalaran menapa jalaran ngene. Wicetha mawe lelo negara Purwa sejati iki bakal ngeningake sayembara perang. Bakal ngawontenaken sayembara perang. Ngger aku bisa ngalahke Patih Tunggul Naga. Aku bisa kelakon Boyong Dewi Sadatwati. Kuwi togok, kuwi togok. Lah kang mongko kekuatane Tunggul Naga ki sepira? Ora ana sekuku irengku togok. Ora ana sekuku irengku. Ya kaya niku gimana lho. Ya kaya niku nggih kula cocok lah. Perkarane apa? Sing tak boti kuwi mung Dewi Sadatwati. Nah, kuwi lho. Aku anggere kelingan Dewi Sadatwati iki ora karu-karuan rasane to, Gong. Lah kang mongko kowe wis ngerti dhewek aku iki ratu kondang kawenang-wenang digoyo Sekti Mandraguna pilih tanding pilih bobot. Kesugihanku sasat bisa nggulung jagat mungku ciwane aku durung duweni garwa. Angen-angenku nggero orang garwa Sadatwati luwung aku padat sakumuring urip. Allah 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 Allah. Deneng koyo jero temen iki jero. Ora jero sih kepiye. Lah kang monggo nggar aku ketemu kelawan Dewi Sadatwati adu tangga ora kuat aku ora kuat ora kuat ora kuat. Siang maran nari ngerti ingang tegayu-gayung besok kapan aku bisa boyong kelawan Dewi Sadatwati tak boyong marang negaraku negara parang gubarjo togok lali-lalitan geno lali eling darane eling darane. Aduh Sadatwati, Sadatwati. Sunelipur saya berantara. Ketok wae salahe. Yus. Gomong sing ora nguat iki Sadatwati apane to, Gong? Lho napa nek lirikane, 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 lirikane wis. Angger dilirik dening kae wong wis rasane gemprayah ora karo-karuan. Loh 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 loh. Padha karo Rusin dilirik Sukini lah. Rasane ya gemprayah. Gembilik gong wene ngatawa. Kedepukan sholah hingga wang ayo nenek teni hingga weh pecik ayo nenek teni jangan gampeng rasa kayu jangan gampeng ake gula.
wedu dogel aku ora kuat. Ora kuat ger koyo ngene ora kuat rasane wedu. Sadat wadi iki ngendi candra mripati iki ndamar kanginan. Ndamar kanginan. Yo. Samparane nyutang gasir. Nyutang gasir iki kelangananku cilik mengduwur gedhe. Hotel terminal ya gede ya gede. Drijine mucukeri, drijine ki mucukeri, kukune lancip ora, cendek ora, grenyekel gedang rasane walah. Ora karuan-karuan. Sing dapi-dapi apane to gogo? Lho niku napane? Payudarane. Mengker-mengker nyengkir gading sakembaran blondo loro to gogo. Payudara siapa gok? Payudara ya dengkul. Ngotor payudara bura ngerti loh. Mulane pengalaman laptop ya loh. Ngerti kahanan ngono-ngono. Lah kamu kok gemiin zamannya aku ketemu sepisanan kelawan si Sadat Pati gok. Nalika semono Sadat Pati ki bubaratus mongko rambut iki dawa to gok. Dawa tur slodok. Bokongnya anggar melaku kinal tembung dilalak bubaratus keramas andu ke nyincing kok keton ventise aduh modiara kok pitung sasi lama singgun kok ngeten desa modiara kok nanti kira-kira tak turun si Sadat Pati. Sopami dijoli sinden boten purun. Ora gelem. Mangkan penyanyine kula ayu-ayu. Alah penyanyi ora bae. Pokoke nggel ora Sadat Pati ora. Pokoke nggel wis seneng cek siji wis ora bae kae wong. Dados panjenengan ajeng seneng kali Sadat Pati seneng karo Sadat Pati. Monggo saiki tunggul nego ngeningake sayembara perang. Mulane aku bakal manding ngono sajroning alun-alun negara Purwa sejajak cintane dasih tunggul nego ing ngatos-atos darane melu aku gem.
kenapa lo kang atu mingel padangan sambosan yo medali lera tantin wila tinggu terus pasul dan mau kekantin jati kusumo wis mlebet wonten ing alulan negara Purawa sejati kawitan bakal tanding sayembara mati tunggul naga suling papander den kaludhek kendiro miwah tatanda kang warna-warna pindha jaladri asri kamurya sakat
raja diwek. Patih tunggul negeri iki. Iya Raden, ngaling-aling aku patih tunggul negeri, patih saka negara Purawa sejati. Kowe kami manen ngedhekake sayembara perang. Sapa-sapa sing bisa ngalahke kowe aku bisa kelakon dhewe kelawan sadat lati. Iya. Dina saiki tatanane kaya ngono. Ngono kowe bisa ngalahke Patih Tunggul Naga, bisa kelakon dhewe kelawan Gusti Ayu Sadat Lati. Nanging gereng nganti kowe ora bisa ngalahke kelawan aku minggat saka papan iki, ora gelem minggat potol ndasmu. Ger kaya ngono kowe arep golek jalaran ger kaya ngono. Kowe wis bosen urip Tunggul Naga. Kowe wis jeleh urip. Kewani ngene ngake sayembara perang kuwi anggap apa urung ngerti kondange dhewe ento. Wis kawitan dina saiki. Tatap dadamu Ranjeng Kilang sembah dhedhelan. Wis. Masuk. Dewa ento iki. Tunggu-tunggu! Bayang! Wuh!